buati iku 5 perkarane buati kok kaping 1 roh tangga gelange gedhi ya lara iki ya kaping 2 diselingkuhi bojo kaping 3 sing lanang elek sing wedok ayu lewat ngarepku tak tonyo kaping 4 duwe dhuwit pacar minggat nom-nom mesti luwara kaping 5 duwe entek dientekne rondo salah sawijine piye mesti tau nglakoni kudu sing sabar yen ra sabar seruk terus mati